Siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, bolu, sama, sepuluh, sebelas, rolas, telulas, empat belas, deh, bulat empat belas, tong. Bulat 14 tong. Ya. Ye, prone ge, prone ge sandal coke ki uli ake nemen ki ye. Ya. Iki mas ge, sing kerja ki wong Indo ge. Awas tong, Mas. Ye. Ora video. Ya, upload YouTube biasa. Mau sambung lho. Ye. Ye. Ki kene ana iki kaya ki ye, guys. Oke, iwake. Iwak mendut jare ne. Mendut, bukur. Eh, payange padel sepetil tok praune iki. Uliake nemu uli iki. Eh, iki mas iki. Eh, kon acung-acung penalang-alang kaya nang Indobe penalang-alang. Uli iki, alang nemen iki terinasine iki. Ki oleh dina ora langas dina ya, Mas? Ya, makan esuk. Masak mau makan mau kae. Prau si jitok ya sebenarnya kae ya. Oh, lihai. Lihai. Kae masih kita pernah kae. Eh. Pindah Mas. Pindah prone. CTS, prone cilik CTS. Oke. Okay. Oke, okay. Ayo pro demplo nang omah sih cilik. Tapi uli ye payang pro sing alongan iki. Sini 300 merkuri. Angger oli akeh kaya iki oli cabe su ora Mas? Cabe su, oli. Oli Mas. Pira Mas? Oli cabe su. Oh, pira? 2000. 2000. Ya wis mending arane ya. Bisa nek mong. Oke, oli Mas. Telu pribek kuwi oleh kabeh kuwe. Cecen berarti jeneng majikan. Oh. Oh, iya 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 iya. Ya. Mipil gawane. Syukur. Ya wis. Eh, yang kondisi ke orang muat, langsung dimasak biasanya.